Kaya biasane Mbah Karto anggere esuk mesti lungguh nang njaba ngadepake kopi karo telo lan nyawang wong sing padha liwat ana ngarepe. Urip nang desa kaya ngene ya anjen disyukuri. Anane telo dipangan telo, anane jagung dipangan jagung. Sing wigati iki wong urip iki kudu tansah syukur marang Gusti sing gawe urip. Ya wis apa wae sak mlakune. Sing jenom tenagane ya nyambut gawe sing kenteng. Sing wis tuwa ya aku ngene iki ya ngopi tutut krebal-kreb. Ra ya ngono. Apa meneh kok jaman-jaman wis ngene. Tekane banjir, tekane apa longsor iki ora karuan ya ngono ku ya gara-gara ulahe wong-wong sing do memperkaya diri. Ora ngelingi anak putune piye. Ada kopi kok rasane asin iki mang piye iki mang waginah iki mang apa ora duwe gula iki. Maesana wae. Barasan-rasan kaya mangkono Mbah Karto ngenakno anggone lungguh karo ngombe kopi karo udut. Lagi wae arep ncerutup kopine dikagetake dheweke diundang karuan pawongan sing lagi teko nang ngarepane. Mbah. Piye lakon kok ngene iki Mbah Udan kok ora meneng-meneng iki piye to, Mbah? Udan ki semelimang dina, Mbah. Ono kene banjir, kono kene banjir. Iki janjane iki taun apa ya, Mbah Udan kok nganti kaya ngene iki lho, Mbah? Udan kok ora beda-beda di mendunge kono. Dhuwure jengklimeng neh amir udan neh, Mbah. 2026 kok ngene iki piye to, Mbah? Jenengan malah udat-udut ngopi dhewe, Mbah. Iki piye, Mbah kok ngene iki, Mbah? Tembunge karo Paimo tekon karo Mbah Karto sing lagi njerutup kopine. Sing diarani bencana utawa kahanan iki ya ora mawas iki tahun pira. Lah kepiye? Saiki sing ditata ya angel. Sing nata ya iki ya malah nerak paogeraning pranatan. Dosa senenge dhewe lah salam nek murka ya kaya mengkono. Alam nek murka kaya mengkono. Dadi ya wis dikandhakake wong jaman kuno makunane biyen. Bejo-bejane wong lali iki sing beji wong sing eling tur waspada ya karina menungsane. Senak kono arep gandulan karo sing gawe urip sing tenanan wis sembah muga-muga wae. Apa-apa wae ndang musibah sing ana nang negarane awake dhewe iki pinaring ana. Ndang surut, ndang reda ora ana apa-apa ora ya ngono. Akhirnya lho, ngopi ora harus kena ngopi wagi nang ning pasar. Kira paronan karo aku. Malah gelem. Alah, wis Mbah, matur nuwun aku bar ngopi iki mang teko omah iki mang kok ketok nang omahku sebelah aku terus jago karo Mbah Karto aku. Iya Mbah, wis kabeh wis anjen hati-hati awake dhewe, Mbah. Semoga-moga wae selamat kabeh. Tapi ya saiki banjir iki ora banyu kok, Mbah. Banjire iki lumpur karo banjir ketok-ketokan kayu kurang karuan. Manggo nang retek akhire ndadekno banyu utah ra karuan. Ya wis piye neh, Mbah. Wis Mbah semoga-moga apik wae, Mbah. Sone Mbah aku tak mulai saya Mbah ya. Iki mumpung rada terang tak jaringi sandangan Mbah. Iya wis kana lendang bali.
So rasa nggerutu rasa ngerundlah ya ngono butuh jago ngangera. Rene marani aku ya nang kene terus. Mbah, tak mulai Mbah ya. Maturun Mbah, maturun Mbah. Bareng ora ketang sithik sedelok paemu entuk penjelasane Mbah Karta terus dhek bali mulih rumangsa lega atine.